Aku tak ora nyawang kok ya. Aku tak madu prono kowe tak. Buka sih larepe pipis monggo lho pipis ayo. Gak aku ora nyawang. Ora aku. Dadi Kesi kok ya sabar men ngono aku. Minta tolong ngapunten ya Bu Kesi niki nggak bisa nali sendiri saya jadi harus ditaliin. Oh, kowe umpama bojo. Anu ojo kendo, ojo kekencengen ya. Sing pas wae ojo kendo, ojo kekendonen, ojo kekencengen. Kendo. Ora interatat wah jan sengele le apik. Ojo kenceng-kenceng ya. Ojo kekencengen, ojo kendo-kendo. Nggih. Ngene pas ya. Iki cempolone, iya. Cempolo. Semene cempolone. Oh ya, penak iki. Pak penak ya. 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 Nyuwun sewu Pak Cahya. Ana bata dirubung semut. Jaket. Sesuk-esuk Pak Cahya awas tak sampluk parut. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu. Memangnya yang bisa dalang cuman kamu. Oh. Sana, kamu jadi cempluk. Tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, iki gak esu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap. Ting-tingane nem. Wayange dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso dalang wong kowe. Kuwi lek jejeg keprak buanter mau ning omah bagane njejeg indahku kok. Gandane kang sekar gaduh. Tepuk tangan ora lega. Lawan kembang-kembang bagi iki dalane akeh. Ora sanggup. Moh aku kuwi tipakmu, moh. Mas Cahya. Napa? Nyuwun sewu kula badhe kepareng nyuwun wedal sekedhap. Napa? Ngaturaken tali asih tondo tresnanipun Bu Sri sekeluarga kunjuk dumateng sedaya kru yoga sinden lan kru teng Jawi. Niki. Sangat dilut ya, Pak. Lho, tetane rokoke didom. Oh iyalah. Didom yoga. Lho kuwi sing pancen bagiane yoga kok pancen kuwi kok ya. Kowe entuk rokoke mergo aku wingi aku nyalek ora mbok pilih. Bojoku loro dhewe ya. Akeh men to Bu. Sik amlope Pak De. Bojomu Sindene ya tenang wae, tenang. bojomu ki aja mbok kei rokok terus rokoke ya sak gawekno grobok ngono lho. Kanca-kanca pengrawit Pak De sik. Wah. Iki jane iki bojo dalang padha poletor to ta. Mbok langsung dipasrane karo madum stok sitok ora. Sesuk apa saiki? Sesuk ya. Ayo. Lah kowe kadung mudhun ya diserahke, mudhun war ngopo niku lho. Wah. Bojo dalang yen ngitung aja meneh kok duit amplope didirat kok ta. Dan rakelet. Mundur sik ngitung nang kono koclok iki malah ora. Lho ki saking gembirane mergo itu bonus. Wah, wis. Iki pikantuk bonus saking Bu Sri sak keluarga. Niki bikin ngaturaken soalé Pak Dan. Nggih. Kok kowe padune kowe meri kowe. Mari apa? Oh kowe iki wong lanang ki pancen cucuk lampahing keluarga. Niki bab keuangan tetep kudu wong wedok sing ngatur. Lho buktine ya ngono kok ya. Ora, padune kowe sing kepengin kowe sing ngedum kok. Wong kowe wis dikeki rokok lho. Wis to. Kowe ki lak trimo nyedot to. Lah terus? Nah. Nyedot piye iki? Iki kowe. Lah terus? Ki aku. Loh. Sing sampurna mil ki dalange. Awakmu ki apa kan remil awakmu? Endi? Rokokmu. Rokokku ora sampurna mil ku yen tuku dhewe gandeng iki dikeki ya sak olone. Lah kuwi biar kok rokok kuwi nggo. Apa? Kuwi ya kok rokok. Didol. Lah. Wong diparingi kok ora dirokok. Iya. Wong kurang to kowe. Kurang apa piye? Mboten monggo mriku. Nek tenan lho niki kabejan tumraping seniman nggih yen ditimbali piyai kados keluarga besaripun Pak Harjo Semito menika. Nggih. Kula seniman niku yen mulya ya ngungkuli raja. Nek pas rekoso ya sak ngisore kere iki tenan Mas. Nggih pun yen ngeten niki suguhane banyu mili ning anggar wis rekoso metune banyu putih tok glegeken. Karo muyah nyuh niki jenengan tak gelekke kanca. Ayo. Janjane sing dipatah supaya ngasta dalang ki ra mung aku tok. Ning sejatine iki duet karo Mbak Elisa. Lah,
supaya Mbak Elisa matur dhewe karo keluarga besar Eyang Harjo Semito. Mula panjenengane ben jumeneng luwih dhisik Mas Gareng. Nggih. Kutak tang tang dang dang tang. Oke, monggo Mbak Lisa. Yuk. Geng dalu Mbak Lisa. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu masange Yulimbo Pacaya Kuntadi ingkang kula tresnani, Pakde Gareng ingkang kula hormati lan kula puji-puji pepunden kula. Amin. Minulien jagat raya. Pepunden jagat raya. Aku kaya global. Sampeyan aja kesusu seneng. Terbukti loh. Seorang Gareng iki ora mung siji lho, saiki teng tlecek kaya tumo ning dindi ana gareng pletek gareng niku kan berarti minul yang jagat raya. Nek ya ora kaya tumo to. Motono pating tlecek kaya telek. Itu berarti kan berhasil toh Pak De. Sampai di istilahnya banyak yang meguru kalian panjenenganipun. Aku ora iso berbagi rezeki arupa duit ning berbagi rezeki arupa kepinteran. Kabisan. Ilmu. Nah, niku lebih apa ya? Lebih mendalam dan bisa lebih durasinya lebih panjang. Nah iki wajan kabejan piyai mriki niki sowan niki Elisa sapa jenengmu? Niku lho sampun tulis kaserat Elisa Orcarus Alaso SSN MPSI. Oh, sarjana seni mampu pesing. Magister psikologis. Jangan emosi, jangan emosi. Mas Elisa Orcarus ora pecus Orcarus Alaso. Orcarus Alaso. Leres. Orcarus Alaso ki apa nama marga do? Boten. Laso ki Orcarus itu maksudnya ki shining. Nur nek cara Jawa. Oh. Cahyo. Iku. Ya, sama cahyo. Oh, cahyo. Basa kerene Orcarus. Cahyo. Jane Orcarus karo cahyo iki padha. Plek. Gitu. Sama arti. Plek. Sama arti. Ning akhire ra iso plek mergo bojone galak. Iki esen ki kowe biyen sekolahe seni, leres Pak De, riyen wonten seni. Isi apa isi STSI? Isi Yogyakarta, jurusan pedalangan. Oh. Lan kula tapi wis isi ora STSI apa? STSI mbiyen ki Sekolah Tinggi Seni Indonesia. Terus munggah derajate dadi institut. Jare rektormu ki STSI sekolah tanpa sinau iso. Ora ngawur, tetep sinau. Lek sinau malah lebih ganda, lebih akeh. Oh ngono ya. Ning nggih. Iki kamu betul-betul mencerminkan bahwa seniman sekarang tidak bisa dipandang sebelah mata dengan adanya seorang seniwati seperti kamu. Kok ngaten? Yo, kejaba pinter, wasis dan mumpuni. Loh, wis kowe iki paket komplit, pinter, ayu, bawaan apik, dandan besus, iso diapusi. Niku sing poin penting. Kene diapusi. Ning sing baku ngeten Mbak Elisa jenengan perlu wigati menika matur kalian Bu Sri Sagotra nggih. Ibu kalian Bu Sri, Pak Andreas Sagotra sedaya kulawarga besar Harjo Semito. Kula menika kepatah dados dalang.
sejatosipun. Bengi iki. Nggih, dalu menika kepatah dados dalang duet kalian Bapak Cahyo Kuntadi. Nggih, sampun rumiyin sanget nyuwun mendhawuhi saya sama Pak Cahyo untuk duet. Biyen. Nggih, nanging dilalah kersaning Allah. Piye? Menika kula wonten alangan. Oh. Nggih, alanganipun dilalah ibu saya baru sakit jadi nggak ada waktu untuk bisa Berlatih. Nggih, kencan bareng karena harus menunggu di rumah sakit lama. Betul. Tadi yang Nggih. nyambut gawe separuh-separuh ya rapi. Nggih, leng mekaten. Jadi kemarin saya izin Bapak Cahyo sama bisa diteleponkan pada Ibu Sri dan keluarga. Nggih. Menawi kula nyuwun pangapunten ingkang kathah mboten saged duet kalian Bapak Cahyo. Ning upami Elisa sios dalang mengke malah bingungke Bu wong ngomongane pating pelkutuk ngoten. Oh iya, setetek-setetek yo ngerti aku wong yo Iya, sinau lah. nggon dalang yo Kok Pak. setetek-setetek ki opo? Paham aku, aja sepelekake aku. Ayo apa piye? Aja sepelekake aku. Sepelekake. Aja sepelekake. Setetek aku udah muda kok sepelekake. Aku ya iso tetepan walaupun setetek boko setetek. Setitik boko setitik. Ora seteteke diboko. Niku maksud kula, nggih niku kula saged lah. Saged. Nggih. Ning gandeng wektune ora iso, iki ya nyuwun pangapunten, kepeksa ora iso. Boten saged. Dilalah niku nggih kula mboten Natalan kalau wingi juga karena ibu sakit sama. Jadi emang waktunya sangat mepet sekali dan sangat mendadak. Pangapunten ingkang kathah karena yang utama walaupun kita punya pekerjaan banyak, walaupun kita menyukai seni, walaupun kita mencintai pekerjaan kita, tapi yang kita utamakan itu kasih sayang kita pada orang tua. Betul. Ya, iki patut minangka contoh. Kuwi sing marake awak dhewe iso rumaket anggone paseduluran dimulai dari rasa cinta kita nomor 1 karo ibu. Betul. Nek wis seneng karo ibu, mencintai ibu bagaimana beliau melahirkan kita, kita sadar diri. Betul. Ojo nganti natoni perkataan kita, ojo nganti natoni ibu. Ya. Seko dhewe menyayangi ibu nanti kita bisa tuwuh rasa tresno awak dhewe karo bapak. Nek wis tresno karo bapak ibu, iso tresno karo sedulur kabeh sak keluarga besar Harjo Semito iki mergo saka awet mung rasa tresno karo wong tuwa. Iki. Ngono lho. Ya to. Aku kaya omongan karo Elisa iki kaya omongan karo ahli jiwa. Iya. Kandhane mambu pesing kuwi mau kok Paden. Ya sangat luar biasa ya mergo kebijaksanaan saking Bu Sri sak keluarga satemah panjenengane tidak mempermasalahkan Mbak Elisa. Monggo kemawon bebas mawon menawi Mbak Elisa mangke kersa mayang nggih. Syukur wadene mboten nggih mboten napa-napa. Ning ya nggih tamba napa nggih kuciwa penggali keluarga besar Bu Sri jenengan rakyatan sak kemprangan ya mayang rene. Oh nggih, mungkin kula limbukan wonten mriku nggih mboten napa-napa kula siap. Nek saurunge limbukan jenengan nembang sik sepisan. Oh nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten, menika alhamdulillah saking mboten streaming nggih mboten wonten. Mboten wonten, merdika panjenengan kagem keluarga besar Eyang Harjo Semito. Monggo merdika Mbak Elisa. Sing petingan kanggomu, Nduk. Petingan apa? Kadung tresno Pak. Oke, siap. Nggih, kadung tresno sak bawanipun Mbak Lisa. Siap. Kadung tresno. Gareng kemeruh ora. Nggih. Darminto iki. Apa? Darminto. Oh iya. Nggih. Rina wangi dadi tansah
wanging netra jero ati kadung tresno dan liya amung sliramu satemah loro Terima kasih. Niki mangke digarap ala warga laras. Jadi sepisanan langgam, kedua dangdut ning slow. Ah, cocok. Oke. Mas Gareng sing jogeti, wah mat iki. Oh, oke. Lah iya. Monggo Mbak Lisa, yuk. Lamat wis keton tejane yen mbok keton bicara aduh wirengane sinawangkan anggo seni yen besengut wimbuh
menika Pakde ngaturaken kadung tresna pamundutanipun Pak Sinten menika. Saking kula warga nggih. Nggih. Kadung tresna. Wah iki multi talenan apa? Talenan sing dinggo rajang-rajang iku talenan. Serba bisa. Talenta Pakde. Wah, wis. Lah ben ketok serba bisane, saiki Mbak Elisa ben dalang rene. Lah kowe ngopo? Loh, aku nyimpingi nang burine. Mulai dhek lali sing ngelekne sapa lek ora aku. Aku mbok iso ya lungguh ning burine. Lah iki intine lak ya supaya rena penggali Ibu Sri sakeluarga ngono lho. Tur ya supaya piyai kene ya do pirsa sejatine pancen si Elisa ki iso dalang. Wah, iya. iya. Sak capet-capet. Ora mung apa? Sak capet-capet. Apa ki? Bos apa? Capet-capet. Capet-capet. Capet-capet kok capet-capet. Ini Mbak, ayo. Kono. Masih ada waktu lumayan setengah jam Mbak. Ayo ini. Setengah jam. Iki wis ana iki. Betul ya. Mungkin anu sing dikersakne ngono dadi pemain spanduk ngono kae dadi ben ora kecewa. Jan. Anu tulung iki sing dalang Elisa. Kowe isa-isa ning mburi ngono. Dinggelmu mlocot ki ora. Lha ku timbangane nganggur ngono lho. Nguyuh aku nguyuh. Ya Mbak kene Pak. Ayo. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Elisa Urcaro Salaso. Nggih, persembahan untuk keluarga Bu Sri. Ya, ini Mbak maju. Tak pasangke mike. Loh, sing yo aku no asistene kok yo sampean iki enek-enek ora. Lho. Iso sila ora? Lek ora iso tak silakne. Ayo kene. Suwi ra metu lho iki Yan. Eling-eling aku iki. Aku tak ora nyawang kok ya. Aku tak mati prono kowe tak. Buka sila arepe pipis monggo lho pipis sik. Ayo. Gak ora nyawang. Ngono aku. Nah, Dadi Kesi kok ya sabar men ngono Minta tolong Ngapunten nggih Bu Kesi niki nggak bisa nali sendiri saya, jadi harus ditaliin. Oh, kowe pomo bojo. Iki aku sing ngono lho, karo bojoku wis diparut mesti wis. Kuwi lek bojomu, lek bojoku ki sabar darono kok piye. Sabar apa bojoku nyawang ngono wis mekrok. Iki Bu, iki lho si Elisa iki lho pada tak sawang komburi ngono kok ya ngen gulumburi wah jan. Anu ojo kendo, ojo kekencengen ya. Sing pas wae ojo kendo, ojo kekendonen, ojo kekencengen. Kendo. Ora parain teratat wah jan sengele le apik. Ojo kenceng-kenceng ya. Ojo kekencengen, ojo kendo-kendo. Nggih. Angene pas ya. Iki cempolone, iya. Cempolo. Ya, Mbak, semene cempolone. Oh ya, penak iki. Pak, penak ya. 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 Nyuwun sewu Pak Cahya. Dalem. Ana bata dirubung semut. Jaket. Sesuk-esuk Pak Cahya awas tak sampluk parut. Tak dukung. Saya ini kurang kenceng ya. Rumangsa Semut rasane manis. Jaket. Nadyan kok sampluk parut mesti tak tangkis. Beleh. Ana boto digecek-gecek. Jaket. Esok Pak Cahyo digecek-gecek. Nggih. Ya iki. Monggo, yo. Ya kandeng awak dhewe dadi limbuk cangik. Iya, Mak. Iki kok kurang kenceng ya, Pak. Aku nek kurang kenceng Kalau dipaku. Sik, sebentar sayang, sebentar. Ini Sik, harus wah, dikencengin dikit. Pak iki pancen Elisa golek perkara. Ya. Yang kabeh ki sing penak kan. Kalau nggak enak tuh bilang gitu. Wah, iki Kesi wis. anu wae nganggo anu apa jenenge? Napa? Mike. Kesi wis. Kesi wis brebes kabeh lho iki. Elisa. Oh, beda cagake beda. Do Elisa Cahayu. Nggih, Bu. Elingo karo Bu Kesi. Awakmu teko kene dadi bintang tamu sejak Bu Kesi lho. Iki Bu Kesi leres sing diko dawuh. Wis pas, Mbak Elisa, pas. Pan niki pas niki. Nah, Elisa. nek kenceng gini enak. Elisa ora iman-iman kowe Cahyo kuwi wis expired lho. Pade, iki ning kene aku dalang ya. Perbawa sesuk manut aku. Wis dadi dalang ya iki Lah iya no. Eh. Saiki kareng diam dulu. Oh iya. Ini limbuk cangik mau ngomong. Oh ya iki. Nduk, iya, Mak. Iki awak dhewe sak loron dadi nyuli. Dadi limbuk karo cangik. Iya, bungah tanpa upama ya, Mak. Iya.
ketiban sampur jane mono ak dhewe kon duet karo Ki Dalang Cahya Kuntadi ora dadi ngopo mak ning saiki awak dhewe nyuli raketan mung sedelo enake kepiye kaya burung ya hah ya wis apik terus aja gagas penonton sok cangkem elek seneng kaya ketiban apa Mbak Elisa seneng kaya ketiban apa mau ora krungu aku kaya ketiban apa sampur oh sampur ya ketiban sampur awak dhewe kanugrahan iso lungguh ana ning bantale Ki Cahya Kuntadi kene wong lungguhi aku ora apa-apa lho kowe iki rasane piye nduk anget mak penak apa ora penak bul bantale empuk iki penak ya dhewe kepela yo ak dhewe tugas dadi dalang berarti matah bintang tamu gareng karo Cahya Kuntadi kingko iso rebutan karo Tatin ya dhewe ngongkon Tatin ben maju soalnya ket mau ngumbang-ngombe ya mak iya ayo Tin maju Tin iki wayahe maju diwehi lagu apa ta apa ya lagune manut karo kanca-kanca madang ora ono lagu kok judule manut oh iya berarti nyaran apa no oh iya oh aku ngerti lagune nek Madangkara biasane anu panas-panas sikile mlendung apa kuwi kae lho Medion kae lho oh apa kae panas-panas mlaku panas-panas sing mlendungi awakmu tak plendungi ora panas-panas mlaku mak ya nyuwun panas-panas mlaku kanca-kanca Mbak Tatin siap-siap maju ke depan Spurs Argo Bromo segera diberangkatkan. Tatin numpak sepur ya mak iya ndak numpak sepur akeh usum mudik iki Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Tatinku sayang. Sugeng Dalu Mbak Elisa Orcarus Alasu. Mak Cangik ngono wae. Mbak Limbo Mbak Cangik. Gimana kabarnya Wilujeng? Alhamdulillah sehat. Sehat. Waras toh? Ya waras, masa ya ora waras. Oh iya. Rene mau numpak apa? Numpak kendaraan. Numpak apa kendaraan? Mangkat jam piro? Mangkat jam 7. Oh, nah. Ngono kuwi. Apa? Nah. Pak De iki ngertos mboten kula wau ngomong napa kalian Mbak Tatin? Kowe ditakoni budalmu karo sapa? Lho. Oh niki mau. Budalmu rene karo sapa? Oh, aku karo bojoku. Bojomu nah. Bojomu nah. Bojoku Lho toh, beda Pak De, cobi Pak De nek jenengan sik tanyain. Bojomu isih enak. Wih lho, ngono kok ya ora krungu to? Lah, kula krungune ming bojomu. Lah iya, kuwi bojomu ki sik tegese sik berjalan normal ngono lho. Maksudnya niku ta? Heeh. Ya jek normal Mbak
dalam. Oh iya syukur. Jare mobilmu lho. Jare mobilmu lho. Apa Pak De? Jare mobilmu Mobilmu wis lunas. Oh. Oh saiki bahasa Pak De yo ngerti to. Dadi mobilmu ki tau kecemplung banyu, kenal potnya kena banyu. Ya lunas. Oh iya Alhamdulillah syukur. menika. Syukur. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil lho. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil njuk Aku ora Pak De terjemahke Pak De. Napa Pak De? Kowe ning jero mobil karo bojomu ki ngono. Ngono piye? Numpak ngono lho. Ya iya numpak wong sing nyopir bojoku lho. Lah iya, kowe karo bojomu numpak mobil. Lah kok ngono-ngono tangane maksudnya piye? Lho apa ngegas ki ora ngene? Lho nek nyopir kan ngene. Lho niki Ngegas, kalau ngene iki ngene. membake sikile ngegas. Dadi ki karo bojomu ki ngono to. Nah, ngono lho, kok ngono ora paham lho. Aku mau ora ngono-ngono, sing ngono-ngono ming bojoku. Ngono lho. Oh. Lah Pak De mau ngono-ngono apa ora? Ora aku padha lanange ya. Sak rombongan lanang kabeh. Maksudnya Pak De jek iso ngono-ngono apa ora? Ngono lho. Oh, ya aku ora ngono mergo sing ngono sopir. Oh, berarti Pak De wis ra iso. Ya kari delok mungsuhe sapa? Mungsuhe anyar ya tak ngonoke. Pak De sing ngarahke kaya kopilot maksudnya. Kae sing marane bingung kae lho. Lah ya ngene. Aku ki mau ngetes lho Pak De. Apa lara mata Mau kok mbok tes? ngetes. Ngetes. Maksudnya tuh kepekaan ngono lho. Ning kene ki kan keluarga, kabeh ki keluarga. Nek pancen keluarga sedulur ki ora sah dadak krungu komplit ki ngerti dong peka ngono lho. Aku ora melu-melu iki. Lah, Iki perangi pia karo geplak ya iki. Lah Kok piye karo keplak? Weton Yogya kabeh iki. Lah ya Mbak Elisa, kita kan Iya. sama-sama dari Jogja ya. Iya. Kenapa bahasamu menjadi Loh, iki ngetes. Jare mono kowe mbiyen wis tau bodek. Kan tak tes meneh apa ya bodek tenan apa omong kurang peka ngono lho. Lah Pak dhewe langsung kedengeran langsung paham. Kowe Kok Mbak Tati ora ngerti? apa kok bodek ki apa? Bodek itu nggak bisa denger itu loh temennya. Oh sing obat kae obat flu kae Bu. Kayak Bodrek itu. Lha iki Bodek. Dia nek muni budek ki ra iso. Artinya bodek. Bodek. Ngono lho. oh Nggak bisa denger. Oh, Rodo sudorungon. oh bodek. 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 Budek. Heeh. Nek kita budek, nek Heeh. dia bodek. Oh ngono, ya wis dimaklumi sing penting ae dhewe ngerti tegese. Aku tetep ora ngerti tegese. Lah, aku- Nek jan lho panjenengan kok iso ngerti? Ayo, iki bahasa ngendi, Jan? Aku ya mau ngarang wae kok. Tak kira iki ya ketemu. Ya ngono kuwi lho jenenge seniman iki wis sing penting peka ngerti karepe ngono ya Pak De. Oh ngono. Ngono wong bola bali wis barengan iki kudune sempak antarane aku mudeng. Kok nganggo Waduh. Kok sih Pak De, iki mau muni piye? Aku karo kula Aku jenengan Elisa Rotatin. Elisa, kudu Heeh, sempak. kok kudu sempak Pak De. Sik kudu ngono kuwi Pak De karo Ki Cahya nek awak dhewe du kuwi. Lah apa? Pampers. Ora lho maksudnya Pikiranmu apa? Sempak itu apa? Sempak itu Sempak terdiri itu- dari dua suku kata, semangat dan kompak. Nah, antarane Pak De Gareng, Rocky Cahyo ceto sempak. Lah Elisa Rotatin kuwi yo kudu sempak ngono lho. Oh, Dadi kita semua harus semangat dan kompak. Kok tak kira Nah. katok cilik ya lho. Tak kira katok cilik. Oto. Mbak Tatin iso apa ngucapake apa kanggo keluarga Pak Andreas Busri, Oke. keluarga Eyang Harjo Semito. Sik sadurunge ngucap ki anake sapa mbok kon mulih kuwi. Iki Wong nonton wayang kok sedan kotak kuwi. iki engko arep tak sangoni 100 kok engko ngewangi aku. Ayo mbok kon melu rene wae kuwi mbangane nang kono. Ah, itu sekali teko dadi bintang tamu lho. Oh, engko bar iki. Aja cerewet semene iki engko sing bayari aku kabeh ngawut ya ora. Alah kowe Lara. bengi iki kowe karo aku kuwi melu kes. Lalu Bu Kesi betul. Oh, padha andane. Ayo, Ayo Mbak matur. Tatin. Nggih.
Kagem keluarga Bu Sri kalian Pak Andreas mugi tansah pinaringan sehat nggih, lancar rezekine, mugi tansah apa jenenge? Apa lah? Kok aku dadi ngeblengkos sih? Mugi tansah pinaringan lancar rezeki. Terus tansah guya rukun, bahagia mulya mboten enten apa alangan setunggal menapa ngenten nggih. Aku nek kon ngomong karo kaya Elisa ora iso blek-blek. Tur ya kowe iki ndongake wong ki ya percuma kowe ndongakno awakmu dhewe sik. Oh ya, Mbah. Mbah. Babe. Lah sama Aku meso aku lho Pak De, sing rada meso lho. Aku petuk tati tuwa men, Mbah. ketok iki biyen ki kulite ki urung jengkerut-jengkerut ngene kok saiki wis marmune nek wis nglunthong ngono to. Biyen ki jek alus ngono lho jan. Aku ki Pak Seno. Weton kraton. Dadi ora jarik tok sing tak wiru, kulit ya tak wiru. Oh ngono. Dadi ben komplit dadi sak awak iki kabeh wironan. Aku kepethuk tati dadi tambah umur aku. Lah jenengan sakniki yuswa pinten Jal? Ora usah takon kok ndak mbok nyang. Kok dinyang sak menehi pira? Ora ya, ora, tidak ada rahasia buat saya. Saya tahun depan 60. 60? Wis tuwek ya. Mulane kok dinimbah kok ora gelem. Lah aku urung duwe putu kok. Apa nek mbah iku kudu duwe putu? Meh duwe putu lho. Nek ciri khase wong diundang mbah yen wis duwe putu, so yen putuku lahir undangan mbah. Oh, 60 tahun kok urung duwe putu ya. Loh, aku tertib kok. Tertib ta? Oh, berarti iki belum mbah. Ya sepurane nggih. Sapa jenenge Om? Kuwi leh wang-wangun. Om. Piye-piye walaupun lanjut usia, orang itu pengennya dianggap punya jiwa muda. Oh ngono. Jadi walaupun lanjut usia, itu pengennya dianggap berjiwa muda, tetap timur. Cah loro ki doar perebutan warisanku waduh. Ya ora. Kene mbah kono jiwamu. Wis iki saiki kowe kudu diketoke kaprawiranmu mumpung kepethuk dalang wedokan kuwi. Kok dalang wedokan? Kok dalang wedokan? Iya dalang wedok ning ki cake kaya wong lanang dadi wedokan. Nah, mergo dalang tetep sikape kudu kaya wong lanang. iya bener. Nek dalang wedok iki malah penak apa luwih gampang apa luwih angel? Lho, Angel dalang wedok kuwi. Angele piye? Angele iki nggo nyabetke wayang kuwi ora seprigel karo dalang lanang. Ora iso? Ora iso seprigel dalang lanang. Mergane? Mergane iki delok ya. Lho. Nah, ana sing mengganjal. Nggon arep nyabetke iki ana sing marai ganjel kuwi lho, sing marake ra. Tapi nek jek. gene ora ana sing ganjel, sok meneh nandalang dilaminating. Kaya ana dalang laminating dulu ke Wong kari fotokopian. kabeh kari anu sing carane kepiye kok terganjal oleh situasi dan kondisi. Nah yo, coba. Elisa luar biasa, apa-apa iso lho Pak. Iso, wis. Dalang iso, nyanyi iso, nyinden iso, nabuh oke, nyopet ya oke. Iki lho kancamu dhewe lho. Iki Mbak Tatin ana spesial permintaan lho iki. Napa? Mbak Tatin kudu gandrung Pak Cahyo tadi. Ya ana permintaan tenan. Dadi sing gandrung kudu Mbak Tatin. Pak Cahyo tadi carane iki pasif. Nah, sing aktif sing wedok. Nah, engko sing dadi embane Pak De Gareng. Aku ora mlebu aku. Lah piye? Ditonton wong akeh dadi ban. Lah kan dadi apa? Purbawaseso ki dalang lho, bebas dalang arep dadi kepiye aku kok. bendahara. Bendaharane buka sibuk niki nganu nggih kula nyuwun izin nggih menika. Nggih wis siap kok. Mbak Tatin gandrung Pak Cahyo tadi. Terus lakone apa? Lakone gandeng sing wetok sing gandrung berarti Mbak Tatin dadi suminten ngono. Kun ayo kun. Kun cengelmu ya ora. Nah, Sing komplit ngono lho. Cahyo tadi Pak kancing. Cahyo tadi engko dadi Mas Broto. Mesune karo Elisa kok ndemoke karo aku. Ayo. Ya. Oke. Biasanya aku lek diperintah karo sapa-sapa iki emoh. Mal terus. Gandeng sing perintah iki wong ayu to, dadi aku gelem malian iki. Oh ya. Pak. Iya, sama-sama. Oke. Alah wong. Ini tenang
aja. Ini cowoknya pasif, jadi yang aktif nanti harus yang cewek. Kalau Mbak Tatin kurang aktif, engko tak kritik dicomot karo Bu Kesi. Oh, dicomot kok wis lunas kok. Oh, toh, kok aku roh. Iki piye posisi kula pripun iki? Oh, jenengan dados broto, mengke sik nganu sik ngoyak-oyak ben Mbak Tatin. Maksudnya kula linggo napa ngadet? Oh, lah. Ya ngadeg. Nah, menika perbuatan penonton pripun Pak Cahyo menika jumeneng napa lenggahan mawon? Jumeneng nggih, Pak. Wong lanang iki kudu ngadeg. Nggih, pangapunten Pak Cahyo. Menika panjenengan wedok. nggih. Ayo. Ayo. Yo, turuk. Jarweng jarwo. Pak De Gareng nyiarin dulu ya, Pak De. Iya. Nun para rawuh. Gadeng pemainipun ketoprak namung kalih monggo kula aturi kondur mawon. Aja no. Nyiarke sing apik ngono lho. Nggih, dalu menika giaran ketoprak Cahyo Kumala. Kanthi sesirah apa? Kanthi ira-iraan. Kairan. Nggih niku lakon apa? Suminten Suminten Gandrung. Suminten itu. Gandrung. Tok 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 wah sabar delo. Ngopo? Kantem lampu lho. Ya polahmu kaya ngono kok ora. Ayo, Mas. Mas Brata. Kusik. Ndak sawang yen ora kleru kang dadi panyawangku. Iki kaya suminten sing repeki aku. Kula Den Mas Brata, kula menika sampun madosi panjenengan wonten pundi-pundi kemawon kaya ketepune nang kene ngono lho. Bukesi ora sir pipis-pipis sik ngono lho, Nak. Den Mas. Kepiye Kula suminten? menika madosi panjenengan ket wonten pundi to? Kusik kudune kowe lak ya ngerti karo tata krama. Lah napa to? Kowe iki wong wadon. Kudune pinter ndelikake wadine. Kenapa kok kowe wani gepok singgol kelawan aku, suminten? Lah kula menika sampun kapan saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Banjur yen wis ketemu karo Mas Broto, apa sing bakal ndok tindakke ae? Kula pengen ngomong sethithik kalian panjenengan. Mara kaki matura sing ndok karepake kepiye? Den Mas, menika wiranipun kok mboten sae kula benake to Den Mas. Iki ket momok totak totok iki ning ndi to asale? Sing kentong, sing kentong. Asale ana totak totok. Kowe iki ra pinter sik Mbak. Sampeyan dadi Mas Broto dulu, tak ajari carane ngentong sing apik. Mau aku Wis to. aku kadung anget ning kene kok. Wis to ndah. Ben ngerti carane ngentong. Sampeyan lak pemain wayang wong, rung kulino ketoprak, ben ngerti kentongane. Ya aku seneng. Kae wis mulai abang lho, Kesi wis mulai abang lho. Terus lho ya. Ora bar iki terus biru Dek. Mas aku. Ayo, ayo. Lah kowe ganggu lek kowe ketoprak. Ora wis tak tonton. Tonton iki tontonan iki. Serius. Totok. Kowe ngerti ora bedane maling karo ketoprak? Apa? Kesuwen ya aku ya. Den Mas, Piye suminten? panjenengan menika mboten mangertos glagatipun kula. Glagat sing kepiye sing ndok karepake? Nek jenenge wong tresna menika ora nggih kados ngeten iki napa kados panjenengan mboten kraos atinipun panjenengan menika napa mboten kraos to Den Mas? Sing kok demek kene sing obah kok liyane. Den Mas. Kusik ngene. Suminten. Apa kira-kira kowe ora kulak pawardo adol pangrungu lamun to Den Mas Broto wis duwe pacangan? Saya tidak peduli. Gegantilan kemayune ora. Den Mas, kula Ketoprak saya tidak peduli. Mengko dhisik kok ngajeng-ngajeng terus to niki iki kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho Den Mas. sing dadi mutiarane uripku Kusik. Sing dadi Arep nanti. Ngene wae lho. Jar. Oh, diare. kowe jane suminten apa copet bengak-bengok ora? Bosen to. Lah kula menika mbok panjenengan ora mesakake apa piye nek
Mung cempluk warsiah sing pinter ndongkel katresnan jati ingkang tumanem oning tumtuming jejantungku. Mula sing gedhe pangapuramu, katresnanmu kepeksa ndak tampik. Pik. Piye sapa? Ndak tolak tegese. Sapa mau jenenge? Sapa mau jenenge? Cempluk warsiah. Cempluk warsiah? Heeh. Konen rene. Iki kowe ora ngerti sing jenenge cempluk warsiah? Durung. Kae cempluk warsiah ya iki. Lah burine iki ingon-ingone. Aduh, kowe biyongku biyong. Rene ta biyong. Ya. Biyong. Apa? Biyong ngene iki lho, aku ki tresno karo Den Mas Broto ning kok Den Mas Broto kaya sia-sia karo aku, kok aku njaluk tulung iki kok di apa ki jenenge dipernahke atine apa dipernahke ben seneng karo aku ngono lho. Aja kok nek kowe kok nolak, kowe ki aja nganti nek Broto kuwi nolak, kok nek nolak aku sakit. Sakit kok nek aku sakit. Wis omong dhewe ngono. Lagi Wong berat. Kok berat? Berat to? Oh, berat. Kowe sapa? Destontenmu. Kok ana pawongan cat katon cat ora ki sapa? Iki ketoprak ora metu demit. Kok kowe tega? Ora nampa tresnane. Sapa jenengmu? Cumitan. Suminten. Apa kowe pancen tega? Mlatra, Mbak. Ketok. Apa kowe ora eman nyawang ayune Suminten? Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti kang nyipta jagat sing menungsa ora bisa nampik sarta milih. Pilih aku ya mung cempluk warsiah, parandene Suminten babar pisan ora ngrengga jroning batinku. Oh ngono ta? Pancen. Ngono. Yo, Ya wis. ora tanggung jawab. Lah wong Den bener. Mas, jenenge tresno kuwi jalaran saka kulino lho. Tresno kuwi jalaran saka kulino. Bener. Nen kok kula nek apa jenengan dipun tolak, jenengan bakal kualat. Kok kualat? Biyong rene ta? Kok dadi kowe iki ora iso iki lho, iki kenapa kok dadi kanu terus iki lho. Lah yen kowe pancen tresna karo aku napa dadak lantaran biyong iki? Panjenengan ana manut karo aku. Mongko biyong iki lak ya ora tanggung jawab. Lah iki Biyong iki ora tanggung jawab. Kudune iki pinter nyimpen wadine wong wadon. Parandene kok kaya ngono. Biyong. Iki lakone pembantaian kok piye? Maksudnya mbak aku ini ditembungke ben nganti dadi ngono. Broto. Piye? Welas ana anakku, Broto. Welas kepiye sing tuh karepake? Ora ketang namung sedina. Dadi bojone Aja sedina 5 menit bae aku terima. 5 menit yen pancen ora enak balekno. Oh, ya iso kaya ngono. Antum katresnan ngono lho. Andung katresnan. Ora bisa. Katresnan iki dudu barang lelemeran. Ning kuwi sifate suci. Ora kena kanggo dolanan. Bener. Aja ngono, ning aku tresno tenanan kok nek jenenge nampik wong wedok, engko bakal ditampik genti ngono cepet. Broto. Brat. Broto. Berat. Berat. Kamu mau enggak? Tompo toto. Ora bisa. Ora ketang mung sakedheping netra tampa nang anakku. Loh. Kowe iki dapuk dadi sapa jare emban kok wong tuane si Suminten? Kuwi adopsi. Toprak adopsi. Lah wong iki boke ngono lho. Aku iki boke Den Mas Broto. Nek pancen kowe tresno karo jenenge sing ceplok warsiah konen rene. Pratane cempluk warsiah monggo buka sirahayu tok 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 tok. Monggo buka sih. Kok malah aku sing dadi cempluk. Ora iso. Iki ora. Ayo, Bu. Oh yang karo iki aku. Buka sih dados cempluk nggih, niki penonton nggih. Aku metu saka anggota ketoprak aku. Tidak bisa. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu. Eh, Memangnya yang bisa dalang cuman kamu. oh, Sana, kamu
jadi cemlok. Tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, iki tak estu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap. Ting-tingane 6. Wayange dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso ndalang mung kowe. Kuwi lek jejeg keprak buanter mau ning omah bagane njejeg indahku kok. Gandane kang sekar kadung. Tepuk tangan para lega. Lawan kembang-kembang menor. Bagi iki dalane akeh. Arom ora sanggup. Mah aku kuwi tipakmu, mah. Winarwan ayat-ayat kanthi kusum mangambar waraku sing dupa kanggo melon telon kati mega lir membo bakara. Piye coba? Wah, Masa luar sing iso biasa. ndalang kok Elisa tok? Sayangku, luar Masane biasa. kok bisa? Aku malah lagi ngerti sampean iso ndalang apik kaya Iso mengkono. itu diterus kelas repek ayo. Nentani lawang lho. Lihat lang ning Kalandiana gelar panda moncar ayo. Sing marahi sapa iki? Sajis, ayo sangat. Sampean bae kaya pinter men to. Gak usah ditepoki. Ora usah ditepoki. Kok apik aku Atiku ora tau. sakit. Eh? Sakit Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku wis 2 minggu ra mbok kapak-kapake ning omah. Aku ra melu masane. Iki gara-gara gareng iki lho, gareng iki lho. Nek kene ketemu Elisa aku gak digawe. Apa kuwi? Aku janjan sing tukang obong. Pinter ndalang. Iya aku percaya karo awakmu percaya. Apa ki? Aja meneh kok dalam ngremus bojo kowe iso. Ya wis tak ngapura. Ning aku sayang sik. Wah, Dicium. yen pancen kowe ora gelem, kene tak wakili. Aja. Dicium nek Tinimbang Elisa. timbang diwakili gareng tak cium nih ora apa-apa. Ayo, sapa? Sapa sijen sing nesu sapa? Kene. Kok jak arep presiden? Sudah. Ini cuman fragmen saja. Nyuwun sewu Bu Sri, Pak Andreas namung geguyonan. Ning aku asline ya iso ndalang aja mung Arisa tok sing mbok kono-konoke. Ya lek anu iso ndalang gawe grup dhewe kono apa piye kono. Sudah. Tidur lagi. Ayo, Sa. Lanjut. Luar biasa. Saya sok guyon jenenge geguyon ya kaya ngene iki. Ketoprak bar ki. Karo. Baleke separuh. Aku bayarnya penuh ya. Bare kita. Wah, jan iki pancen yen iki ora tanggung-tanggung. Elisa Tatin ki wis digodhog rampuk paribasane. Heeh, diplites ora iso mati. Ora iso mati. Wis ana wae kepinterane sing kudu ditokke. Mula mumpung iki ditimbali Bu Sri ning talatake iki ditanjake. Iya, genah. Ayo apa? Aja meneh kok kon nembang kon joget kon ketoprak kon usung-usung gamelan ku lho iso. Ora iso, ora iso. Ah iya. Kon gendong Pak Dre ya iso. Pilih gendong arep pamburi kene. Oh, Ya. ayo kanca-kanca yoga bubuk sik ya. Kuwi Mbak Tatin kon nembang ngono lho. Nembang Nggih, niki ngaturaken lagu Banyuwangen menika pamendutan. Oh, nggih. Apa lagune napa niku? Gerajakan. Oke, gerajakan. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon. Nggih, derek mawon. Monggo dipun aturaken gerajakan Banyuwangi. Yo, dados.
Sirsiran ambekan dengan asli luar biasa. Terima kasih Mbak Lisa, Mbak Tatin, Pak Di Gareng. Mangke kalajengaken wonten ing Goro-goro. Iki sing perang nyuwun idi palilah dumateng